Bismillahirrahmanirrahim. Babul badali utaiki gunerangaken utawa bab badal. <coughs> Wadawi badal iku atabi ulaval kang manut. Al-maqsudu kang den cejo bil hukmi kelawan hukum, yang dituju hukumnya. fil wasitatin lawatan polantara bainahu ing delem antare tabe wa bainama baina ing delem antare nematbu e kang denot tabe, tabe. iza ubdila nalikane den gawe badal ismun isim min ismin sangko isim au filun to fiil min fiilun sangko fiil tabi'ahu mongko anut apa badal ing mubdal minhu di jami rabbi dalam sukabe ne rabbi mudal minhu sing dibadali wa utawi badal iku batu aksamin papat piro pira bagian rupane badal syai minasyai badal syai min syai wayukolan den ucapaken nek kudu badal syai min syai apa kulli Aram badal kulli minal kulli aran badal kulmingkul wa badalul mutabiqi dan badal mutobak wa dhabituh taib badal syai' min syak mingkul iku ayaku na yen ana no puasane iku musawiyan madani lil awali maring lafal kang awal fil mana endhe lemaknane nahuja azdun akhuka ja'at ka suppose azdun j' rupane sedulur lanang siro. Jadi, umpamu aku ngomong karo umar-umar ni ngarep Dan jahit iku duluri umar Umar tak mau ni Umar, atau, Eh, dulurmu jahit dulu toko Aku ngomong ni umar uh, Jadi Antara jahit kalau dulurmu Itu berdua Itu berdua karena Jahat jahitin Jahat itu berdua wa qawli ta'ala dawla ta'ala ihdina syurata mustaqim ihdina mungkin udhakan tuan ing kita asyurata ing dalan al-mustaqim nakang jajak rupani syurata ladina dalan ewang akeh an'am takang wasparing lima tuan alaihim ingatasi al-ladina wa badal ba'di minal kulan badal ba'du minkul wa badal ba'du minkul ku ayakuna yentono ku asani lafalkan namur ku ba'dun sebagian awal sungguh lafalkan pertama Sawangana so, padhukono apa sane iku musawiyan madhane linisi maring separone awal au aksara utawa luweh akeh au akal au to luweh kidik nau akal tu ada giva akal tumangan sopensun arogiva rotini sawurpane separing roti au dusulusahi <coughs> utawa rong roti au dusulahu to rupane sepertalan roti wakoli tala dewa ta walillahi ala nasi man istatu'a walillahi kutu'i Allah ala nasi wajib ingatasi munusopo hijul baiti hajining baitullah man rupane wong istatu'a kangkuosoman ilai marings bait abane sabilan dalane pamanmungkoteman iku ismi mausulian isi mausul bimanaladi kelawan nganggu maknani aladi lafat budila kang dadi badal kang dadi bimakna kelawan alladzi bismillahirrahmanirrahim khutbar sukun ditok okay. bimakna alladzi kelan go makna lafal budila kang den gaibadal apa alladzi minasyu lafal anas di menehku badal saka lafal nas bagian ya. Badala bak di mingkul eh badaluba di mingkul segese anu eh dadi badale sebagian badal bak di mingkul. Liyane al-mustada yakana kang mampu iku bak donasi sebagai menungso kekabeh walaupun dalan wajib Ibatil bakti menangkul katwi badal bakti menangkul opo ming domir-domir, ia tukang baliapot domir ili mudal-mimari mudal minhu. Wa badal istimal, badal istimal. badal istimal, iku ayakuna ienton mudal-mimari mudal minhu, iku mustamil al ala badal yang badal. Iba ayakuna kelawan ienton opo badal iku dalamudu akan ala yang atasi minhu. Bismillahirrahmanirrahim biasane suida duku lawan syukurane eh arek tutur opo mutal minhum mutal minhu ta tasawwaqu mongko dadi beronto opo nafsu jawab opo nafsu ati wateng tandulan ngenti-ngenti opo nafsu ilal bathil maring bathil kama kedercontohi kuwi taala yang terdalam Tuhan, yasaluna ka'a shahril haram, kita'alim fi, yasaluna katakun, sopono so'eng siro'an, shahril shongko wulan al-haram, asyari shahril haram shongko wulan al-haram, kita'alim, tegesi, itu rupanya peperangan, fi'in terdalam kita'al, fagita'alun monggok tegital, ikubadalun batal minasyahri, batal shongko, jadi batal, shongko lafat shahrun, shahrin, Wasyarut tawila fal syahdun ikum mustamilun mangku aling ngatasi kita min khasu ki sangko sekro tumi kita fi dalam syahrun. Jadi peperangan masuk dalam syahrun dan istimal kawangku. Wa badal gulat dalam badal gulat wa badal gulat iku ayakune ento no apa asane lafal kang pindu iku maksudan. dan tuju wal, a, wal awal dan awal menggeromaksudin dan sejoran baik darat dan menggenalikan yang harapkan sobat syaral ikhbaro yang ngabarakan biar naga kelawan saat temen syaral ikut tak sodak tak sodak sobat syaral bidirhamin kelawan saat dirham fasa bago mengko ketelanjir opo lisanu kalisan syaral ila tak maring sodak bidin kelawan saat dinar fata kulung mengko ngucap sobat syaral tak bidinarin dirhamin takso takto sedekah sapa yang sun bidi nang saat sak dinar dirham rupane dirham. Aku sedekah sak dinar eh dirham ngono cara wong wong ketelanjur. Aku sedekah sak dinar eh dirham deng ngono. Fa saat mangko sak temene dirham iku yo kala den ketu dirham apa batal gulat batal gulat. Wakat masalan teman-teman nyontoake sepoke musnad lan aksa <tutuk> piro peroper peradunduman al arba tikang papat bi koliran dai musunab nam ka lika <tutuk ja zaidun akhuka ja atka sabuzaitun jat aku karupane sidul rang sira wa qaltu mangan sabuzun aro givan roti sulusaurupane seperten roti wanafa ani manfa'tin <tutukensen> sun sabuzun i murupane ilmu jahati ku patal istimal murogi itu <tutuk> nangal <tutuk> sabuzun jahati al fara surupane jaran bulat harota haling ngarapkan sebab syuroh anta kula ingin tong ngucap sebab syuroh alfarasin jaran fagulata mengkoluput sebab syuroh Abdul mengganti sebab syuroh jatan ing jahit minus alfaras wal muradu tak kantin karab yang kolis yang kade musuhnya fa abdil dalam lah fa abdil fa u tak kantin karab akan jauh musuh fa abdil tak Iku alib dalu kabi badal kabi kanti alu kabi kang tu musuh wi kabi dal istilah ora bangsa istilahi ya an al badal al istilahi ya kangpo istilah istilahi fi adaterkitan istilah terkit iku wa tawi badal istilahi iku al su, jaran faras la ora jait ora